بعلمه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. Wasolatul hajati lan salat hajat. Wasolatul hajati wa hiya rak'atan li haditsin fiha dhaifun. Yang tadi pagi maknanya kurang pas. Wa rak'atani indal qudumi minas safari. Wa rak'atani indal qudumi minas safari wa yabda'u bihima fil masjidi qabla dukhulihi manzilahu. Wa yakfiyanihi wa takfiyanihi. Terus ya. Wa yakfiyanihi. Wa rak'atani lan rong rakaat indal qudumi ing dalem nalikane teka minas safari saking lelungan. Waya bada'u lan ngawiti sapa wong bihima kelawan rak'atani indal qudumi minas safari ngawiti fil masjidi ing dalem masjid. Oleh ngawiti ning gone masjid mang qabla dukhulihi ing dalem sadurunge manjinge wong mangzilahu ing omahe wong. Mangzilahu ing omahe musolli ta omahe wong. Wa yakfiyanihi lan nyukupi apa rak'atani indal qudumi hi ing wong. Nyukupi an rak'atai dukhulihi saking rong rakaate manjinge wong. Fa innahu makrana sak temene rak'atani indal qudumi iku sunnatun sunnah aidon halih padha rak'atai inda dukhulihi. Aidon halih padha rak'atai dukhulihi. Wa in dakhalahu halih senajan to mlebu to manjing sapa wong hu ing mangzil manjinge mang min ghairi safarin saking saliyane lelungan. Jadi ada kesunahan sholat ketika masuk rumah. Ketika masuk rumah itu disunahkan untuk sholat meskipun tidak dalam saat setelah bepergian. Nah, terus setelah itu ada kesunahan 2 rakaat setelah datang dari bepergian. Nah, ternyata sholat 2 rakaat setelah dia tiba dari bepergian itu sudah mencukupi untuk kesunahan sholat 2 rakaat ketika masuk di dalam rumah. Itu maknanya seperti itu. Terus tadi lagi juga wa inda zifafi wa yusannu terusnya wa yusannu rak'atani aidan akibal adzani. Disunahkan sholat 2 rakaat setelah azan. Wa ba'da tulu'i syamsi lan ing dalem sause mletheke srengenge. 2 rakaat setelah terbitnya matahari isyraq. Wa khuruji waqtil karohati dan 2 rakaat setelah lepasnya waktu karohah, setelah istiwa, setelah matahari tenggelam dan seterusnya. Wa inda zifafi lan ing dalem nalikane malam pertama. Wa inda zifafi lan ing dalem nalikane malam pertama likullin keduwene saben-saben suci minaz zaujaini saking bojo loro. Ini sebelum malam pertama bagi seorang suami istri, bagi pengantin baru disunahkan untuk sholat 2 rakaat. Terus sholatul istikharati. Tsumma yad'u wa hiya rak'atani littiba'i wa yaqra'u fihima ma marra. Tsumma yad'u ba'da salami minhuma. Kemudian musolli berdoa setelah salam dari kedua sholat istikharah tersebut. Bidu'aiha kelawan dongane istikharah al-masyhuri kang wis kuncara. Doanya Allahumma beri tulis Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika
fa innaka taqdiru wa la aqdiru fa innaka taqdiru wa la aqdiru fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lam wa ta'lamu wa la a'lam wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub wa anta 'allamul ghuyub wa anta 'allamul ghuyub Allahumma in kunta ta'lamu anna kaza terus dia sebutkan hajatnya itu apa, tusami hajatahu, dia sebutkan hajatnya apa, anna kaza, nah hajatnya apa, iku khairan li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassarhu li summa barik li fihi wa in kunta ta'lamu summa barik li fihi koma summa barik li fihi koma terus wa in kunta ta'lamu annahu syarrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri wa ajilihi wa akibatu amri wa ajilihi fasrifhu anhu wasrifni anhu waqdir li al khair haitsu kana summa radini bihi saya ulangi Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub Allahumma in kunta ta'lamu anna kaza, hajatnya apa, khairun li fi dini wa ma'ashi wa afiyati wa akibati amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li summa barik li fihi wa in kunta ta'lamu annahu syarrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri wa ajilihi fasrifhu anhu wasrifni anhu wa aqdirli hamzanya wasal wa aqdirli al khair haitsu kana summa radini bihi. Allahumma, duh Gusti Allah, maknanya astakhiruka nyuwun pilihan engsun ka ing panjenengan. Ya Allah, saya meminta pilihan kepada Engkau. Bi ilmika kelawan ngawaruine panjenengan. Wa astaqdiruka lan nyuwun kemampuan sapa ingsun
bikudratika kelawan kekuasaan atau kelawan eh, takdir panjenengan, bikudratika kelawan kemampuan panjenengan. Aku minta kepada engkau, aku minta kan, saya memohon kepada engkau, saya memohon pilihan kepada engkau dengan ilmu engkau, dan juga saya meminta kemampuan kepada engkau dengan kemampuan engkau. Wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ka ing sira, ka ing panjenengan, lan nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan min fadlika saking kaanugrahan panjenengan al-azimi kang agung. Saya meminta kepada engkau anugerah dari engkau yang agung. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, karena sesungguhnya engkau adalah zat yang mampu dan saya tidak mampu. Fa innaka mongko sak temene panjenengan iku taqdiru kuwasa sinten panjenengan, wala aqdirun ora kuwasa sapa ingsun. Saya adalah orang yang tidak mampu. Karena engkau adalah zat yang mampu, yang berkuasa, sedangkan saya adalah orang yang tidak mampu. Wa ta'lamu, dan engkau adalah zat yang mengetahui. Wa ta'lamu lan mangertosi sinten panjenengan. Wa ta'lamu mangertosi sinten panjenengan. Wala a'lamu lan orang ngerti sapa ingsun. Lan orang ngerti sapa ingsun. Engkau adalah zat yang tahu, sedangkan saya tidak. Wa anta 'allamul ghuyub, wa anta halih utawi panjenengan, wa anta halih utawi panjenengan iku 'allamul ghuyubi, zat kang luweh akeh ngaweruhine pira-pira perkara kang samar. Iku 'allamul ghuyubi, zat kang akeh ngaweruhine pira-pira perkara kang samar, kang ghaib. Engkau adalah zat yang lebih mengetahui perkara-perkara yang ghaib. Allahumma do Gusti Allah, ing kunta lamun ana sinten panjenengan iku ta'lamu ngertos sinten panjenengan ana apa hajat yang disebutkan, bahwasanya hajatku ini khairun iku luwih bagus li maring ingsun, iku luwih bagus li maring ingsun, luwih bagus fitini ing dalam agama ingsun, fitini ing dalam agama ingsun, wa ma'asyilan urip ingsun, wa ma'asilan urip ingsun, wa akibati amrilan pungkasane perkara ingsun, wa akibati amrilan pungkasane perkara ingsun, utawa akhire perkara ingsun, wa ajilihi lan tertundane amri, wa ajilihi lan den gegeakene amri, den gegeakene amri, didahulukan diakhirkan, ajil diakhirkan, ajil itu adalah didahulukan. Faqdirhu mongko nguasaake panjenengan, mongko nguasaake panjenengan hu ing amri li maring ingsun, wa yassirhu lan gampangake sinten panjenengan hu ing amri li maring ingsun. Jika perkara yang saya pilih ini adalah bagus untuk saya, untuk agama saya, untuk kehidupan saya, dan perkara-perkara yang terjadi pada diri saya, dan juga ditundanya permohonan saya ini, atau disegerakannya, engkau adalah zat yang lebih tahu. Maka berilah saya kemampuan untuk perkara tersebut, dan gampangkanlah perkara tersebut bagi saya. Summa barik nuli paring berkah panjenengan li maring ingsun fihi ing dalam amri mang diganti za ya ora apa-apa, pilihannya tadi apa, fihi ing dalam amri, dan berilah keberkahan dari perkara tersebut bagi saya atau untuk saya. Wa in kunta ta'lamu, wa in kunta lan lamun ana sinten panjenengan iku ta'lamu ngertos sinten panjenengan, ngerti ana ing sak temene amri utawa za iku syarrun Allah
maring ingsun Allah fidini ing dalam agama ingsun wa ma'asilan apa lan kauripan ingsun wa akibatu amrilan sause perkara ingsun utawa pungkasane perkara ingsun lan akibate perkara ingsun wa ajilihi lan disekakene lan ditundane amri wa ajilan didisekakene amri. Ketika engkau mengetahui bahwa perkara tersebut itu buruk untuk diri saya, untuk agama saya, untuk kehidupan saya, dan untuk akibat dari perkara yang saya alami, dan juga didahulukan atau ditundanya perkara saya tadi, maka fasrifu mugi malingake sinten panjenengan, mugi ngengokake sinten panjenengan hu ing amri diengokake ani saking ingsun dan palingkanlah saya dari perkara tersebut ketika perkara itu adalah buruk bagi saya, agama saya, kehidupan saya, akibat dari pekerjaan atau perkara saya. Wasrifni lan mugi ngengokake panjenengan ni ing ingsun anhu saking amri, dan palingkanlah perkara tersebut bagi saya. Kebalik ya tadi ya. Dan palingkanlah perkara tersebut dari diri saya. Wasrifni anhu, dan palingkanlah saya dari perkara tersebut. Wasrif lan mugi malingake panjenengan ni ing ingsun anhu saking amri. Wa qadir lan mugi nguasaake panjenengan li maring ingsun setelah engkau palingkan perkara buruk tadi dari saya dan sebaliknya, maka berilah saya kemampuan untuk ke hal yang baik, ke suatu kebaikan, al khaira ing kebagusan, haitsu kana ing dalam sekirane tinemu apa khair, haitsu kana ing dalam sekirane tinemu apa khair. Summa radini nuli mugi paring ridho panjenengan ni ing ingsun bihi kelawan al khair. Maka berilah saya kemampuan untuk berbuat bagus, atau perkara yang buruk tadi dapat dirubah, dapat dikuasakan menjadi bagus, dan kemudian engkau memberikan ridho kepada saya terhadap perkara tadi. Itu doa yang masyhur untuk sholat sholat hajat ya, sholat istikharah. Wasolatul hajati lan sholat hajat. Keutamaan sholat sunnah setelah sunnah istikharah adalah sholat sunnah hajat. Wahya utawi sholatul hajati iku rakaatani rong rakaat. Li hadisin krono onone hadis fiha ing dalam sholat hajat dhaifin kang apes. Wa fil ihya ilan iku tetep ing dalam ihya'i ulumuddin bi ihya yang dalam kitab Ihya Ulumuddin annaha utawi sak temene salat hajat annaha iku iku tetep ing dalam kitab Ihya Ulumuddin annaha utawi sak temene salat hajat iku sinta asyrota rolas apane rakaatan rakaati. Dalam kitab Ihya-nya Abi Hamid Muhammad Ibn Ghazali bahwasanya sholat hajat itu dikerjakan sebanyak 12 rakaat. Fa idza sallama mauqa'in dalam nalikane uluk salam sapa musolli. Mongko ing dalam nalikane uluk salam sapa musolli minha saking sholatil hajat
Asna mongko ngalem sapa musolli. Asna mongko ngalem sapa musolli alallahi ing atase Allah. Alallahi ing atase Gusti Allah subhanahu halih maha suci sinten Gusti Allah wa ta'ala lan halih maha luhur sinten Gusti Allah. Bijami'il hamdi kelawan ngalem memang bijami'il hamdi kelawan sekabehane pujian wasana ilan pengalem. Bijami'il hamdi kelawan sekabehane pujian wasana ilan pengalem. Setelah selesai salam dari salat hajat, maka hendaknya seorang musolli tadi terus memberi puji-pujian dan sanjungan kepada Allah sebanyak-banyaknya. Tsumma shalla nuli Tsumma shalla nuli maca sholawat sapa musolli. Tsumma shalla nuli maca sholawat sapa musolli. Tsumma shalla nuli maca sholawat sapa musolli ala nabiyhi ing atase nabine musolli. Ala nabihi ing atase nabine musolli rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah memberi puji-pujian sanjungan kepada Allah, baru kemudian membaca sholawat. Tsumma sa'ala nuli nyuwun sapa musolli. Tsumma sa'ala nuli nyuwun sapa musolli nyuwun hajatahu ing hajate musolli. Baru kemudian dia meminta apa hajat yang dia inginkan. Wa sholatul awwabina lan sholat sunnah awwabin. Wa sholatul awwabin lan sholat sunnah awwabin. Wa hiya utawi sholatul awwabin. Wa hiya utawi sholatul awwabin iku asyruna 20 apane rakaatan rakaate 20 rakaat 10 kali salam. Salat awabin tadi itu bainal maghribi ing dalam antarane maghrib wal isya ilan isya, dikerjakan di antara waktu maghrib dan isya. Setelah itu salat sunnah utama bawahnya adalah washolatut tasbih lan salat sunnah tasbih. Wa yautawi salatut tasbih iku arba'u raka'atin papat pira-pira rakaat. Yaqulu ngucap sapa musolli fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben sak rakaat. Fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben sak rakaat. Ba'dal Fatihati ing dalam sawise maca Al-Fatihah wasurati lan maca surat. Dekne ngucap subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mengucapkan lafaz subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhana nyucake ing subhanallah nyucake ingsun kelawan maha sucine Gusti Allah. Walhamdu ta'is kabehane puji kunillahi tetep kagungane Gusti Allah. Wala ilaha lan ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku mawujud illallahu kejaba rupane Gusti Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku akbaru zat kang agung. Zata nambahi sinten Abi Hamid sinten Abu Hamid Muhammad ibn Al-Ghazali. Beliau menambahkan fil ihya'i ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nambahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim ing tambahan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wala haulan ora ana daya sumingkir saking maksiat iku maujud. Wala quwatan ora ana daya pikuwatan lakoni ibadah iku maujud illa billahi kejaba pitulungane Gusti Allah. Kejaba pitulungane Gusti Allah al-aliyyi kang luhur sinten Allah al-azimi kang agung sinten Allah. Tidak ada daya dan upaya untuk menghindar atau menjauhi dari larangan Allah dan mengerjakan dari perintah-perintah yang diperintahkan oleh Allah kecuali dengan pertolongan Allah yang maha luhur dan maha agung. Berarti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus dengan tambahan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim tadi dibaca khamsa asyrata kelawan 15. Khamsa asyrata kelawan 15 apane marratan ambalani. Wa fi kullin lan iku tetep ing dalem Wa fi kullin lan ing dalem saben-saben suci.
wa fi kullin, selain di setiap berdiri setelah baca Al-Fatihah dan surat Subhanallah tadi dan sampai akhir dibaca fi kullin ing dalam saben-saben suci minar ruku'i saking rukuk wal i'tidal dan i'tidal. Jadi setelah rukuk membaca tasbihnya di rukuk baru baca subhanallah. I'tidal setelah baca Rabbana walakal hamdu sampai selesai dia baca subhanallah. Wa kullin lan saben-saben suci minas sajadata ini saking sujud loro, sama ketika sujud setelah tasbihnya sujud itu baca subhanallah alhamdulillah. Wal julusi lan lungguh minal sujadata ini wa minal julusi wal julusi lan saking lungguh tolan an lungguh bainahuma ing dalam antarane sajadata ini, duduk di antara dua sujud juga baca subhanallah walhamdulillah. Wal julusi lan lungguh ba'da raf'ihi ing dalam sause tangine musolli bangkit minas sajadati saking sujud asaniyati kang nomor loro. Jadi setelah bangun dari sujud ada duduk istirahat. Nah disitulah juga disunahkan juga diperintahkan untuk baca subhanallah 10 kali. Fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat asron kelawan 10. Jadi di i'tidal 10, di rukuk 10, di duduk di antara dua sujud 10, di kedua sujud juga 10, dan duduk setelah bangun dari sujud kedua itu juga 10 kali di setiap rakaatnya. Fadzalika mengkotai mengkono yaqulu fi kulli rakaatin ba'dal fatihati wa suratin subhanallahi ila akhirih iku khamsun 5 wa sab'un lan 70 apane marrotan ambalane fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat. Ketika dia kerjakan tadi 15 kali setelah surat, terus 10 kali setelah rukuk, 10 setelah i'tidal, 10 setelah sujud yang pertama, 10 setelah duduk di antara dua sujud, 10 setelah sujud yang kedua, dan 10 sebelum dia berdiri dari bangunnya sujud kedua. Itu ketika dijumlahkan ada 75 setiap rakaatnya. Berarti kalau 2 rakaat sudah 150. Kalau 4 rakaat berarti 300. Waqat allamahalan teman-teman wis molang ha ing sholat tasbih sinten an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengajarkan sholat tasbih li ammihi maring pamane Kanjeng Nabi. Pamannya Nabi yang berasal dari jalur ayah, saudara kandungnya ayah, itu Al-Abbasi rupane Said Abbas radhiyallahu anhu wa dzakara amin wa radhiyallahu anhu radhiya mugi-mugi ngedoake bendu Allah sinten Gusti Allah didhawuhkan anhu anda saking Abbas wa dzakara lan nutur sinten Kanjeng Nabi lahu maring ammihi Al-Abbas fiha ing dalam sholat tasbih nutur fadlan ing keutamaan aziman kang agung. Nabi juga menyebutkan menerangkan keutamaan yang agung pada sholat tasbih setelah beliau mengajarkan tata cara kepada pamannya beliau sendiri. Wa min lan iku setengah saking fadlan aziman walau kan lamun ta ono apa dunu buka dosa sira ana iku misla zabatil bahri mumpamani untuke segara auramlin utawa pasir utawa wedi alijin kang akeh ya ghafara mongko ngapura Allah sinten Gusti Allah laka maring sura. Di antara sebagian keutamaan sholat tasbih itu adalah ketika engkau memiliki dosa-dosa
sejumlah buihnya lautan atau sejumlah pasir yang begitu banyak yang ada di muka bumi ini, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa engkau tadi. Itu diantara fadilahnya sholat tasbih. Wa hadithuha utawi hadis sholat tasbih iku waroda kewarid, artinya sampai kepada Rasulullah. Kuwaroda kewarid apa hadithuha min turukin saking piro-piro dalan, banyak jalur, artinya banyak sahabat, banyak tabi'in, banyak tabi'in tabi'in, banyak salafus sholih artinya, dan juga ulama-ulama setelahnya yang memiliki riwayat hadis tersebut sebelum sampai ke tangan rawi-rawi, sebelum sampai kepada Imam Anas bin Malik, Imam Malik bin Anas, sebelum sampai kepada Imam Syafi'i, sebelum sampai kepada Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Nasai, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, dan seterusnya. Nasai. Wa minun iku tetap setengah sangking wis ya. Ba'duha kang utawi sebagiane turukin. Ba'duha kang utawi sebagiane turukin iku hasanun hasan. Sebagian dari jalan-jalan kewaridnya hadis tadi ada hadis yang hasan, hadis yang hasan. Wa dzikru ba'nil jauzi. Wa dzikru ba'nil jauzi. Utawi nuture Ibnu Jauzi. Utawi nuture Ibnu Jauzi lahu maring hadis salat tasbih, lahu maring hadis salat tasbih fil maudhu'ati ing dalam kitab maudhu'at, fil maudhu'ati ing dalam kitab maudhu'at iku mardudun katola apa dzikr Ibnu Jauzi. Penuturan Imam Ibnu Jauzi dalam kitabnya Al-Maudhu'at, di mana kitab tersebut di situ berisikan kumpulan hadis-hadis yang maudhu, yang tidak sampai kepada kanjeng Nabi. Lah, itu ditolak. Karena ada banyak di antara sahabat-sahabat yang memiliki riwayat jalan atau thorik menghubungkan sampai kepada kanjeng Nabi, itu diantaranya adalah sahabat ya Sayyid Abbas itu sendiri, terus putra beliau, dua putra beliau, Abdullah ibn Abbas dan Fadl ibn Abbas. Ada juga Abdullah ibn Umar, ada juga Abdullah bin Amrin, ada juga Ali bin Abi Thalib dan saudara beliau yaitu Ja'far. Ada pula yang punya riwayat dari siapa? Dari Ummu Salamah. Yang jelas hadisnya banyak, nggak perlu diragukan keutamaan sholat tasbih. Wa qala ngendika sinten At-Taju As-Subki At-Tajuddin As-Subki. Dia mendapatkan taj itu adalah khulu, mahkota. Wa ghairuhu lan sa'liyani At-Taju As-Subki seperti Ibnu Utsman Al-Khairi Az-Zahidi. Beliau menuturkan wala yusma'u bi'azimi fadliha ing lafat wala yusma'u bi'azimi fadliha ila akhir. Wala yusma'u lan ora den rungu apa bi'azimi fadliha kelawan keutamaane utawa kelawan keagungane utamane salat tasbih, kelawan agunge keutamaane salat tasbih, kelawan keagungane utamane salat tasbih. Wa yatraku halan ninggal ha ing salat tasbih, salat tasbih ora den rungu bi ali fadli wa yatrakuha ninggal sapa illa mutahawinun kejaba wong kang gawe gegampang, kejaba wong kang gawe gegampang bidini kelawan agama. Jadi tidak pernah terdengar oleh beliau At-Taj As-Subki ketika ada seorang yang mengetahui besarnya fadilah salat tasbih kok dia meninggalkan, artinya tidak mendengar, tidak mengerjakan salat tasbih kecuali orang-orang yang membuat tahawun di dalam agamanya, orang yang menganggap gampang, yang menggampangkan, yang menyepelekan agamanya. Tidak ada kecuali orang tersebut. Jadi ketika sudah mengetahui fadilah-fadilah begitu agung salat tasbih, hendaknya yang seseorang mengerjakan agar tidak dianggap orang-orang yang menggampangkan agama. Ai wa min sama tegese saking
tegese lan saking mengkono-mengkono bi'azimi fadliha warada wis kewarit apa azimu fadliha fi hadisiha ing dalam hadis salat tasbih fi hadisiha ing dalam hadis salat tasbih rupane hadis fa ini stata'ta an tusalliha kulla yaumin marratan wa illa fa fi kulli jum'atin wa illa fa fi kulli syahrin wa illa fa fi kulli sanatin wa illa fa fi umurika marratan. Ketika engkau mampu untuk mengerjakan sholat tasbih di setiap hari, maka kerjakanlah setiap hari. Nek gak mampu, kerjakan setiap satu Jumat sekali. Kalau bahasa orang sekarang, satu minggu sekali. Kalau bahasa orang Islam, satu Jumat sekali. Kalau nggak bisa, berarti kerjakanlah selama 1 bulan sekali. Kalau nggak bisa lagi, maka selama setahun sekali. Nah, nggak bisa sekali, maka maka satu umur sekali, seumur hidup sekali dikerjakan. Fa ini stata'ta mengkola monto amrih mampu sopo siro, mampu antu saliyaha eng nyolati sopo siro eng tasbih, artinya mengerjakan sholat tasbih. Mampu kula yaumin eng dalam saben-saben dino, kula yaumin eng dalam saben-saben dino, marrotan kelawan saambalan, marotan kelawan saambalan, ay falyaf'al wa illa lan lamun ora kula yaumin marrotan wa illa lamun ora ini stata'ta antu saliha kula yaumin marrotan ya fa fi kulli jum'atin mongko ing dalem saben-saben sak Jumat, mongko ing dalem saben-saben sak Jumat. Wa illa lamun ora fa fi kulli jum'atin ya fa fi kulli syahrin mongko ing dalam saben-saben sebulan, mongko ing dalam saben-saben sebulan. Wa ila lamun ora fa fi kulli syahrin ya fa fi kulli sanatin mongko ing dalam saben-saben setahun, mongko ing dalam saben-saben setahun. Wa ila lamun ora fa fi kulli sanatin ya fa fi umurika mongko ing dalam umur sira marrotan kalawan saambalan. Wis minimal itu. Wa minal bid'ah lan iku tetep setengah saking pira-pira bid'ah al-qabihati kang ala. Sebagian bid'ah qabihah yaitu mengerjakan sholat sunnah seperti ini. Sholatur radhaibi utawi sholat sunnah radhaib. Sholatur radhaibi utawi sholat sunnah radhaib. Sholat sunnah radhaib itu awal Jumatin ing dalem kawitane Jumat. Min Rajabin sangking bulan Rajab. Di Jumat pertama bulan Rajab biasanya seseorang mengerjakan sholat sunnah raghaib. Itu termasuk bid'ah yang qabihah. Pendapat beliau Ibnu Hajar al-Haytami. Wa sholatu nisfi Sya'bana wa sholatu nisfi Sya'bana lan sholat nisfu Sya'ban wa hadithu matawi hadisnya sholatu nisfi Sya'ban wa sholatur ragaibi. Kedua hadis sholat tersebut iku batilun batal, tidak sahih, tidak sah, tidak hasan. Ketika suatu hadis tidak hasan, tidak sahih, maka tidak bisa dijadikan sebuah pijakan untuk menentukan sebuah hukum halal haram, sunnah atau mubah atau bid'ah atau makruh. Waqad balaghalan teman-teman was tumeka sinten An-Nawawi, Imam Nawawi, Abi Zakaria Yahya ibn Syaraf An-Nawawi, bukan Imam Nawawi yang Banten, bukan yang Banten, bukan. Wa ghairu lan sa'liyane An-Nawawi fi ingkarihima ing dalem ngingkari sholat ar-raghaib wa sholat nisfu Sya'ban. Beliau Imam Nawawi juga tidak sependapat dengan adanya kesunahan sholat tersebut. Cuman kalau Imam Ghazali adanya anjuran untuk mengerjakan sholat tersebut. Imam Ghazali wa man utawi sapane wong iku fatadhu lamun ta keliwathu ing man, ketinggalan, tidak sempat, keliwat atau pot bahasane pot apa sholatun sholat muaqqatatun kang den wektu-wektu.
sholat yang dikoyiti dengan waktu, yo sholat duha, sholat apa namanya, sholat rawatib, terus sholat apalagi, sholat isyraq. Muaqqatatan kang den waktu-waktu, biwaktin kelan waktu maksusin kang den khususake. Masuk sholat id bareng ya iya berarti. Maksusin kang den khususake. Wa illam tusra' hale sanajan ta ora den syariatake apa sholat jamaatan kelawan jamaah, meskipun tidak disyaratkan untuk secara berjamaah mengerjakannya. Awi atadaha utawa biasaake sapa wong ha ing salat, dan meskipun itu bukan kebiasaannya. Wa illam yakun lan lamun ora, wa illam takun lan lamun, wa illam takun muaqqatatan qadha, wa illam takun muaqqatatan, wa illam takun hale senajan ta ora ana apa salat iku muaqqatatan den wektu-wektu, ya qadha mongko qadha mongko ngodoi sapa man utawa wong man wae man ha ing salat. Ngodoi ini mang nadban kelawan sunnah, wa intola hale sanajan ta suwe apa zamanu zaman, masanya dia mengkodoi sama sholat yang dia tinggalkan itu 1 tahun, enggak masalah. Kenapa? Lil amri krono orangnya perintah bi kelawan kodok. Gak sholat duha dikodoi, gak sholat sunnah qabliyah subuh ya dikodoi. Kan terbiasa gak tahu sholat sunnah qabliyah subuh, kan gak masalah, misalnya gak biasa kan sunnah dikodoi. Walil tibailan krono arain derek tindak lambai Kanjeng Nabi fi sunnati subahi ing dalem sholat sunnah subuh qabliyah subuh maksudnya. Wa dhuhrilan sholat sunnah zuhur al qabliyati kang bangsa qabliyah, al qabliyati kang bangsa qabliyah. Sunnah qabliyah zuhur dan subuh Nabi pernah mengqadai kedua sholat tersebut, makanya kita umat beliau juga sunnah. Wala yuqadha, karena apa yang pernah dikerjakan Nabi, apa yang pernah diucapkan dan ditetapkan oleh Nabi selama tidak ada pengkhususan itu boleh dikerjakan oleh umatnya, artinya sebuah kesunahan. Kalau nggak ada perkara yang mewajibkan maka belum jadi wajib. Wala yuqadha ora den qadai apa naflun sholat sunnah mutlakun kan mutlak, apa naflun sholat sunnah mutlakun kang mutlak, tidak ada qadha untuk sholat sunnah mutlak. Lam ya'tadhu kang orang biasa ake sapa wong hu ing naflun mutlak, selama tidak ada kebiasaan bagi seseorang mengerjakan sholat tersebut. Kalau terbiasa mengerjakan sholat sunnah mutlak, ketika dia lupa tidak mengerjakan boleh diqadai. Illa insyara'a, kejaba lamun ta tumandang sapa musolli fihi ing dalem nafil mutlak, wa afsadahu lan rusak sapa musolli ing nafil mutlak, kecuali kalau dia sudah melaksanakan sholatnya di pertengahan sholat dia batal fasid sholatnya, ya boleh diqadai. Wala malan ora sholat, wala malan ora sholat lakukan ikut tetap keduanya masa babun tai sebab, dan juga tidak ada qadha untuk sholat sunnah yang muqayyad bi sabab atau zatu sababin. Contohnya katahiyatin kayak dene sholat tahiyatul masjid tidak boleh, tidak ada perintah untuk mengqadai. Wa kusufin lan sholat sunnah gerhana, wastisqa lan sholat sunnah istisqa, tidak ada untuk ketiga sholat tersebut. Sebatas contoh saja, ada banyak lagi. Wa ghairiha lan sa'liyane tahiyat, kusuf, istisqa mimma nyatane sholat yuf'alu kang den lakoni apa ma li'aridin krana perkara kang anyar teka, wudu ngono kuwi berarti mlebu ma teka lelungan. Terus apa lagi tadi? Setelah apa azan, nah itu termasuk berarti. Terus idfi'aluhu karena utawi nglakoni man hu ing ma yuf'alu li aridi, idfi'lu karena utawi nglakoni man
idfiu krono utawi nglakoni manhu ing mayuf alil aridin iku lidzalikal aridi krono mengkono perkara kang anyar teko. Karena kesunahan salat tersebut tuh gara-gara dia mengerjakan sebabnya, berupa apa? Masuk masjid, adanya gerhana, adanya kekeringan yang melanda berkepanjangan, itu sebabnya dia disunahkan. Lah kok nanti dia mengkodoi sementara sebabnya sudah nggak ada, ya maka nggak ada kesunahan lagi. Karena kesunahan tadi timbul lidzalikal aridi, bahwa qazala halnya teman-teman was ilang apa dzalikal arid, sedangkan aridnya sudah nggak ada. Wayang bagilan saya bejo liman keduwene uang fatahu kang keliwat hu ing man, fatahu kang pot hu ing man apa wirduhu ridane man, walau ghairu sholatin hale senajan to sakliyane salat, meskipun kebiasaan muadzabahnya seseorang itu bukan sholat termasuknya, ya sholat ya selainnya juga iya sunnah. Apa ayat tadarokau yen to nyusuli sapa man hu ing wirdahu, apa ayat tadarokau yen to nyusuli sapa man hu ing wirdahu, sunnah untuk mengerjakan di waktu yang lain. Fi waqtin misalnya, fi waqtin ing dalam waktu akhara kang meneh, fi waqtin ing dalam waktu akhara kang meneh, li alla tamila supaya ento ora supaya ento ora condong apa nafsune man ila taati maring enak-enakan warrofahiyatilan ngalap kajembaran wala hasralin nafil mutlaki wa huwa mala yutaqayyatu bi waqtin wala bisababin qauli sallallahu alaihi wasallam li Abi Dzarrin as-salatu khairu mawdu'in istaghfir minha au akilla. Tidak ada hitungan, nggak ada batasan hitungan untuk salat sunnah mutlak, yang mana salat tersebut adalah salat yang tidak dibatasi dengan waktu dan sabab, karena adanya pengendikaannya, karena adanya perkataan beliau Nabi Muhammad SAW kepada Abi Dzarrin, as-salatu khairu mawdu'in, salat itu adalah sebaik-baik perkara yang dikerjakan. Istaghfir minha au akillah, maka perbanyaklah salat atau sedikitkan. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.